kuwa to sak ngisor iki. Akeh sing isa ana kanca-kancaku to sak ngisor iki. Tak delok iku sing biyan-biyan rokok. Sing padha rokokan. Ora rokok iki paling awet. Malah sak nduwurku sing ora rokok kaya Kiai Maimun sarang sak lawase gak tau rokok paling yuswa panjang sampe sakmono. Alas kok Kiai Maimun timbang aku yuswani. Kok ora tau rokok salah. Sing biyen-biyen rokok iku saiki ora apa-apa sik sehat ketok. Tapi suwe-suwe akhire iku jenenge wong kendhat sing cara lambat merokokan. Dilarani temenan aja sampai ana bocah sing ngadeg maneh sing mergo rokokan. Kita ini nono sing biasa-biasa pelanggar rokok.